Nggih. Monggo terus napa Terus meneh niki? noleh. Lah iki enten podang kuning ajeng pundi riyen. Putrana Swantara sik pundi riyen. Nggih monggo. Ya nggih. Sing anu sik ya Mbah, sing nyantai-nyantai sik. Nyantai sik, nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang kuning nggih, Mbah. Podang kuning no. Oh, podang kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sih. Lho wangun wong aku Basih, dadekke mbah ya gemati pangku kok kene. Wes. Lah niki putune. Ayo. Ngawur wae. Ayo ro putu Ah, kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah ini ki adik kakek. Heeh. Adik Kakek. Kakek tuwek. kakek adik. Heeh. Ya, monggo. Nggih. Mbak sapa? Arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan J. wae. Lala Atilla. Atile sapa? Eh? Bahaya niki. Asmane ki Gak bahaya, Lala tambah. Atilla. Lah ya Lala Atile anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa ro bapak? Ora beres sampean mulai ngendi kok. Ora beres. Atile sapa ngono kok. Lah kuwi nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener. Bener kok. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Guys. Ora titis. Ora titis, ayo wis blawur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan. Engko gak getiru aku. Nadyan wujude mung peksi Terus agawe rociting Alus manis ngangsem make. Piye, Pul? Piye? wis. iki urung Iki sing do rumangsa tipis deg-degan iki. Ingat usia, ingat. Oh iki lho, nek usia tetep tuwa ning ya toh. Jiwa ya boleh muda. Oh boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dikapak-kapakke. Lah nggih to tenaga ayam. Ah wis Ayo carane. piye nak piye Tenaga tenaga ayam. ayam. kok yo ngerti tenaga ayam barang cah cilik Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan. Ngubeng. jan padake ajar mlaku Ah iki wis jan wong tuwa kaya bocah. Cah edan. iki mung edan banget nek iki Nemen kok. Ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggere ono sinden apik kowe wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya dieling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lear nembang wis. Iki malah menjuweh ya cah cilik iki. Wah, Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. oh, wis duwe putu. Ayo malah mayar kok. Sik bahaya niki, mayar apane niki? Wah, cah cilik cak-ceknya bojoku ki nonton di streaming ya. Oh, bojo ki nek nang omah, Mbah. Guys. Bojo ki nek nang omah, nek agene nang iki panggung ngene iki yo. jireh Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas kok ngepuki. kene iki suami takut Cemburu kowe ya cemburu. sing cemburu ki sapa Sudah, masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. Wah, nggur ketemu kok padu mbok yo Ibumu kuwi lho. rangkul-rangkulan. Ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae. bingungi ya Ya ora. ayo nek ora ketemu mek pengen padu bareng ketemu kok ya meng padu Ini Tapi ora padune ana bedane. beda-beda. Wes suwe. Ya men suwe kok. Ndak ditangkap ya kon dilit. Nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wis lungkrah. Iya. Ayo. Masa minggan kenglan
goleki si podang jenar. Empuk jeru. Alah, kowe bodol kowe domong wae. Ah kok malah tok ladeni. Mbok gleleng ki sesuk nek wis do tukul. Tukul apane iki? Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kuwi iki apa ta? Manuk. Oh istilah manuk ki nek brodol ki mesti ra gacor. Oh, Nek wis tukul, iya ta? Nggih. Simbah iki agek tukul. Lah niku manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jiwus kan Mbah? Hah? Jiwus. Ya wis. Ora Nek gacor ki tegese manggung terus kuwi to. manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk kok malah. Ya rasa bingung wis kok. Ya. Nggih. Oke, mau ke ya ana pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Sing wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Kayak coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih. Nggih, semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Kono dhuwur. Lor. Kono lor ya, Pak. Kak ler nggih. Ler. Ah saka lor iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via kuwi sing merem kuwi lagi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunjipuk nang nggon kelompok arisan ibu-ibu. Kok waton disaut apa piye? Heeh. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wah gayang-gayang anggere do bengak-bengok rak gayang. Seragen-seragenan kuwi Oh, sapa arepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepengin. Padune pengen. Iya. Oh, bisa. Jare wis tuwa. Well kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jero sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok ora oleh. Iya. Nameng kulit tok. Kulit didemok. Lah kok kowe iki malah belani. Mbak Seono ki piye? Kur Iya. kulite. Ya ana Dik Mega ya ben ngadeg. Hey! Apik ya cilik-cilik. Iringane diewes-ewes. Hah? Piye, Mbak? Diewes-ewes iringane. Ora wis-wis. Lawas itu. Lawas ya. Lawas. Cah cilik kok diewes-ewes. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Salaan nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng ngamirsani nggih. Khususipun kagem sedaya pandemen Ringgit Wacucal Mas Dayusuf Mas Dayusuf. nggih. Nggih sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Ngaten Nggih, tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, betul, Ros. betul, Nggih. betul. Nggih. Wong sing sok nukokke gula teh iki. Cah cilik kok wis mandeg Wadil. dukun. Lah ya ora apa-apa. Mandeg dukun. Dukun. Kowe moto aku apa? Lah ya ora. Kuwi anu, Mbak. Kuwi streaming ning channel-e dheke kuwi. Oh, Ayo iya. sing moto jenengan kuwi. Ya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Enda Production. Production. Indra Production. Jangan lupa di-subscribe. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, Manusia piye to iki? Ayo sampingane video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira Monggo. Arep Mbak. nyanyi apa? Apa? Nggih, pamundutan wau Oh, kemawon wis Mbak. ora sus gak sak karepmu wae. Karepmu aja wedi. Apa mundutan gorono loro. Nggih mboten napa-napa. Lho iya. Judulnya mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh seragenan.
Bomo. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye? Pripun? Ngece. Apa Pripun, iki? Mbah? Maksudnya piye iki? Pripun niku pripun, Lho Mbak? senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya. Ning Nggih, ning Mbah. marai kaget gak palem ketiban apa. Alah. Glondeng. Alah, mbok jenengan ki ngendika tepos ngoten mawon lho, mboten usah Ya pekerken. ora nek tepos simbahe tepos. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seyono ki tipes wi. Heeh. Kena flu burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiyak. Apane? Embuh wis gak palem kuwi apa? Oh, Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gapalum? Selak wengi iki. nggih monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Wo ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Engko ya gemah. Iki sing ngasta Purbowaseso dalange kok tok seneni iki. Nggih. Heh, Dipaitu. aku ki ora nyengeni. Lah kuwi Lah pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa, iki Ya. demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Ora. Mboten. Oh wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lak. Bocahku kecemplungan kewan. Neten-neten. Ya, Ya, nembang apa sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya. Dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Wisan. Pelok barang. Le ngego ngantek nginjen. Penasaran ngeten niku. Sirah ro pencune meh padha. Lah kayak iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumunan. Ayo nembang apa? Dadi atike Oh mawon. hati-hati. Tenange hati-hati nggih. Nganggo Saking- bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang Ingkang ngersakaken Saking dene. Yuk. saking piye to Mas? saking mriku. Saking pundi-pundi wis ya. Gegerane. Ayo. Mega terus mawon. Hah? Aja manut kae. Nana Winda nana Kok kaya sedih banget. Heh? Lah nek wong ki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok ngrantes. Nah. Nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladok. Wah, Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, lah layak kok. Ah delok sindenmu ki sing lemu kuwi. Ora kur ngemil wae. tapi iki nggo ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya nggo warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngelih kok ya, Mbah. Ah iya. Lah wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke Lebok. sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mubadir. Ayo nduk terus nduk rasa watuk. Alah kuwi to. Deloken to kuwi to. Rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye. Bayange mbahmu wedok nang omah. Pripun? Lah pripun Grantes ya. Grantes ngoten. Grantes. Mau nang kene mangan ya kono ora.
jenengan betake. Saka ngiringan ki kok malah kaya njewewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Merasakan. Nek keras yo keras, nek Oh. alon ya alon. Iya to. Tegese apik iki. Isih duwe rasa. Oh nggih. Mbakane blas. Ajan mak. Seru pokoknya. Heeh. Bu seru. Kim. Iki apal Nggih banget niki iki. nggih nganu napa Lagi niku? gone iki. Derek tetunggal nggih Mbah, kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe Oh. karo dalange ya. Lah. Oh, rak ngono. Oh ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik nuding kok karo dalange. Lah marep brana. Kurang ajar iki, kurang ajar iki. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Ancen cah cemburu ki werna-werna kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbak? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku ra oman. Sing Zaipong ya bar lara kae. Oh. Sakit, Lara apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa lara tua. Piye kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol. Duwe. Bener tok tambahan mas saya berat. Berat liragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki